manunggal ing kaula Gusti niku kula terdektin tremiku nggih ngalami kula nggih. Lah nggih manunggal ing kaula Gusti yang di dalam diri kula niki wau ndedek kula. Kula mboten angsal meyakini bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika nabi utama tiang Islam. Maka keislaman diri ini sendiri ya gitu nggih. Maka kula nggih terdidik mboten angsal salat. Nah niku nggih. Salatipun kula ninggal syariat. Maka syariat tanpa makrifat isone ndongeng, isone cerita ndelahom. Nggih. Lah mongko salat kula niki mendel, meneng tok eling. Lah eling sapa? Nggih mboten eling sinten-sinten. Lah niki sing mboten masuk akal pikiran, akal tentang keimanan. Nggih kalih, akal pikiran mboten nyambung, akal keimanan mboten nyambung. Lah mongko menika kula niki lek salat lungguh meneng ae. Lah niku nggih. Niku sing diparingi pengalaman kula melalui ujian sifat-sifatipun kula sing telebete awak kula mboten ngeyakini Rasulullah mboten angsal salat. Lah niku mokoh ilmune terus nggih niku wis mboten diterusaken mawon nggih. Lah niku malih enten di dalam diri didikan di saat bulan Ramadan Allah pun sanjang. Khususnya umat Islam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nglakoni puasa bulan Ramadan itu perintah hak Allah. Nggih mlakoni Kanjeng Nabi nggih nglampahi. Lah niku moko sing angsal ilmu awal menika ilmu makrifatu wa alif ana Allah ahad niku wau nggih nglampahi krana niku perintah Allah langsung walaupun ganjarannya dirahasiakan oleh Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih nglampahi. Lah niku nggih. Lah lek ten manunggal ing kala Gusti boten nglampahi di bulan puasa Ramadan malah menjalankan dalil diri sifat dirinya melakukan puasa hakikat di dalam bulan Ramadan. Lah mongko menika boten angsal puasa hakikat di bulan Ramadan itu tak berlaku. Maka ilmunya makrifat tanpa syariat niku sesat. Maka harus berjalan berjalan. Ada syariat, ada torekot, ada makrifat, ada hakikat. Nah, itu semua makrifat mudah-mudah saja untuk dilakukan. Nggih, niki ilmu wali-wali Allah.